Wong kula lungguh diubengi pesinden iki wis ngadeg kok. Ngadeg Pak E. Ngadeg kira gun-gunan. Dawuh pinimbalan sowan ana ngersane Lurahe Pandak Sidoarjo. Mbah Lurah Pandak. Mbah Surono. Kowe aja celemungan. Iki mendem apa ta wong iki? Wong tuwek mendem kok wagu ngono. Kowe ora ngerti Apa? Pusaka ageman ningsun iki pusaka paweng para dewa. Jenenge iki naga gini. Oh ya bener, sing maringi dewa wong kuwi tau mati urip meneh kok. Kok iso ngarani kaya ngono? Ayo mula terus ketemu dewa terus diparingi supaka iki lho Pak. Pusaka iso supaka. Gareng, Dun. Matur ana ngersane Gusti bendaramu ora kapadha ngadeg ndodok. Golek pangan angel men. Kowe kira mung trimo dadi abdiku. Ya, tak turuti. Sapa ngerti iki permintaan terakhir. Meden-meden. Ora permintaan terakhir iki sesuk wis ora enek adegan ngene meneh ngono lho maksude. Oh, diterangke sik. Muga-muga sesuk ora enek adegan kono iki permintaan terakhir. Lah iya ngene iki. Mosok 750 kok sing 3 juta dipidaki lak ya ora patut to ngene. Nah. Garek, Dun. Nuruti marang Gusti bendaramu iki ana widodari cacah 4 sing lungguh ana ngisor. Ngisor. Toperan ora godak kok, Cah. Truk, truk. Ayo. Kowe iki kudu iso gawe panglipuring para tamu. Inci. Yen nganti kowe ra iso iki apa iki? Menika pipa saking glugu. Isi-isi. Lho pipa iki lak kudune gading ya. Sragen terkenal gadinge. Mosok glugu nek nelusupi cangkeme piye iki? Iki uga peparinging dewa. Dewa meneh. Wong tuaku jaman kakek moyangku ki ahli petapa. Nalika semono kakek moyangku topo ana sak ngisoring wit ringin gedhe. Wit ringin. Kowe ngerti apa ora? Iya ngerti. Ngerti. Iya. Peparinging Gusti sing Maha Agung Iya. diparingi pusaka awujud kiput dadian saka ula. Oh. Karo kakek moyangku ula siji didol. Dadi mit iki, aduh. Lho kok kleru malah banter ngono aku. Ning jenenge pusaka ki lak mesti ana katiasan donya. Lho. Iki katiasane apa, Pak? Kowe ngerti? Dun. Kipa yen tak watek aja meneh ngomong aku kon njibuk barang sing nganggo tutupan dangkon iki. Rasah dadak nganggo tanganku. Bakal bisa njupuk dhewe. Ora percaya? Bisa to? Piye yo? Jikok blangkon ora Iki apa? Iki rokok. Rokok. Ditutupi nang kene. Yen kipa iki wis tak watek. Rasa dadak aku njibuk buka blangkon bakal bisa. Rokok wis tiba ning tanganku. Kok iso pinter men pusaka kuwi. Hup sik, hup. Nah. Dadi iso njikok rokok nang jerone blangkon ning tanpa nyekel sing jenenge blangkon. Blangkon. Elok pusaka apik kuwi. Yen tak watek. Percaya? Oh iya buktekke sik kok. Kipa kang kedadian saka naga gini. Sing jenenge Gareng Tralala ora percaya mangkat yasanmu, mula aku njaluk kasetenmu. Aja nganti mindon gaweni. Wes sampak ya kok. Sampak tak dugleng ngono lho. Mangerti ya, Kipa? Bismil komal kamil semprong bolong buntu alu rondo ompong wehno wong rondo ayu wehno aku
katyasaning kipo. Gareng ora percaya aku njipuk rokok ora nganggo tanganku dhewe. Trak. Sirep. Gareng, coba bukaan rokok ijek apa ora? Isih no. Lah iya ora rasa dadak buka tanganku. Wis buka. Rokok wis tiba tanganku. Nyilih pusakane, Pak. Nyilih pusakane, Pak. Aja kaya ngono. Nyilih pusakane, Pak. Tak cobane, Pak, tak cobane. Rokok nang jero blangkon. Lebok nang jero blangkon. Nah, rapale piye, Pak? Semprong bolong buntu alu. Oh iya. Til kontal kantil ana rondo ngising kendil dicawiki kontal kantil semprong bolong buntu alu rondo asu piye mo? Rondo ompong melu wong rondo ayu melu aku. Nah. Rokok. Jikon Iki ya. iya wis Jipo dhewe. Masa kok jipo ning wong? tilik ana rokoke wis ora enek. Ora percaya? Dah. Blangkon diladuk iki angel mana. Gareng. Iki ala orang buat ati mbok tepang dia tak tepang dhewe. Apa enek wong melek moto kok diculuk padha karo kowe iki wong melek moto kok diapusi. Oh alah. Sing kan nendang dase ning ora tegel lah. Rondo. Oh iki ngene Pak. Ngene Pak, ngene Pak. Nggih. Sowan wonten daleme Mbah Lurah. Pak Lurah Surono. Iki wong apa to Pak iki? Wong apa? Mantune. Lho lha ya wong mantuk nganti 5 dina iki jane wong apa? Lha teko dhewe piyayine Genayana. Iki nganti hiburan apa wae ditanggap. Hiburan sing waras karo ora waras ditanggap. Contone? Lah nek degleng nada iki apa waras wong degleng kok. Iya. Iya ta? Wong iki muda laras. Mbah Lurah luar biasa saestu nggih. Berkah barokah nggih Mbah. Alhamdulillah piyai sugih ngene iki ndadekne gelo aku, Pak. Ngerti nek wong sugih tak kentel rego. Ya cirin. Mosok kotak telu wis mencep-mencep kabeh kaya ngene iki, pomo kowe sing duwe gawe bar duwe gawe lak minggat Sumatera Pak ngene iki. Iya. Ayo balekke lah ya. Sing kuwi kotak anggur, kuwi kotak anggur. Kok iso ngarani kotak anggur? Orang tua. Marai mendemu mari masuk dadi angel. Kotak orang tua, kotak orang ini kotak anggur jenenge. Ya go, enek kotak anggur. Tulisannya ngono. Kok mong aku kok mbok doni kon blangkon. Ya ngono ki aja dimaknani ngono kuwi. Ayo jenenge ketoprak padha mara ki ya ngene iki mara karepe dhewe. Nggih, sing baku hajate Mbah Kakung, Pak Surono, lekas kantos pungkas mangke rahayu wilujeng, mboten wonten alangan setunggal menapa. Mbak manten menika? Mas manten, terus niki putrane? Putrane. Wong nganten jeneng nganten anyar ya kira-kira ijabe lagi 2 sasi 3 sasi kok. Putrane Ya ora mesti to, Pak. Kaya bojomu meteng sik. Sorry no, aku kok rabi kok bojoku meteng sik. Sing bener ki nglairke sik ngono. Senengane kaya nggih panggih kalih Muda Laras. Matur sembah nuwun nggih Pak. Pak Surono kalih Ibu sekeluarga pinaringan dirga yuswa, awet gagah, awet sehat, awet momong anak putu, awet ketunggonan rezeki sing subur makmur, awet pinaringan nggih menika sedulur kathah, rezeki berkah barokah, sakdun sakturun selamat donya selamat akhirat. Amin amin ya robbal alamin. Rencana aku wis di WA karo Pak Surono. Engko nek Mbak manten kagungan putra arep syukuran nanggap Muda Laras meneh. Alhamdulillah ning ora nganggo simin. Ora nganggo MC iki. MC-ne ganti ya nek jek urip.
Reng. Apa? Urip mati iki sing kagungan sing kuwasa. Ya terus. Umpama jeneng kowe mati sik karo mati keri dhewe, pilih ndi? Pilih ndi sik karo keri? Mati keri no. Lah ya mati sik karo mati keri pilih ndi? Mati keri. Maksudnya mati dhisik, mati sik. Terus mati keri engko mati engko keri. Lah nek keri wis nek wong sing arep tukukan nek jajan kopi sing ngadol sapa kok? Lah iya. Ya wong kon milih. Maksude mati ki aja nganti mati semangate. Oh. Anggone ngrembakake budaya karo kanca-kanca muda laras. Awet sehat, awet Amin. gagah. Pokoke ditelateni ngombe bio moringa ya. Lah iki ndek ben wis mecicil tak parani terus tak ombeni cekoke bio moringa, urip meneh. Bareng step terus tak ombeni cet MK. Gareng. Kudune aku kowe iki dadi urip dadi wong Jawa ki seneng. Bener. Mergo ketunggunan budaya sing endah Luar kaya biasa. ngene. Ning ya kuwi saiki rasa kuwi tiba nomor 2. Lire, Pak. Kalah karo tambal ban iki wong mantu saiki. Kok iso? Lah lurin saya. Aku iki tukang tambal ban. Ya pancen trene lagi kuwi ngono. Nggih, nggih, nggih. Iki nganti penyanyi, Pak. Papat Iki tok. sing ning isor. Sing iki ra entuk digunakke. Maksud iki bagamu iki bagian sing isor ngono lho. Iya. Aja nesu-nesu gulamu wis 6,50. Langsung suwan. Malah kari ngedol. Masak gula dhuwur kok duwe gawe tanpa tuku gula, mau ngecom wedang pahitan terus pengen nangkring nang meja terus tur. Sing endi, Pak? Sampai pilih ke Pak. Loro. Lirik karo Atun. Atun. Ya ini bojoku loro Rene. Ya. Mbak Riri karo Mbak Atun. Bojo loro. Iki nggono ketoprak waeta puyengan Ki Damar Wulan. Damar Wulane sapa? Ki Ngiluwa to, Min. Wong abrakan kaya ngono kok ya Damar Wulan sampean ki mbok ngrumangsani. Coba disoting Mas di Zoom. Kaya ngene iki jek patut ora Damar Wulan. Nah, soting dicedhakke. Lah syuting aku dadi elek kaya ngono. Mesti mbok gawe aku ya. Sing elek ki ora Damar syutinge. Wulan. Pancen kahananmu sing elek kok. Ah, ben ora. Loh, Dek Ben jenengan lak jek enom. Aku abene bagus kok tukang syuting. Wong kok musuhan karo tukang Damar syuting elek. lho. Dan. Mas, aku bojone sapa iki? Bojoku. Oh iya. Iki ya bojoku. Lah kowe bojomu sapa? Aku ora ndek bojo aku wong elek kok. Jare Damar Wulan kok ora ndek bojo ki piye? Enggak. Damar Wulan trimo ngarit. Aku nyawang karo sing ning omah sebel aku kok. Loh, nek sebel diapotas wae no. Ya sirku tukokno to, Reng. Ka itu kowe ya tetep bojoku ki Iya, bojoku. heeh. Dadi wong lanang kudu adil. Oh ngono. Senin, Selasa, Rebo nang nggonmu, Kamis, Jumat, Setu nang nggonmu. Lah minggune Mas, Suntik. Kuwi mesti wis kesel banget awake. melu ora? Gak, Melu ora Rene. aku kesel kok. Oh iya, suntik. Aku tidak mesti. Abang melu ora kon suntik. Ning kowe iki patut iki yen mlaku karo Pak Simin iki patut iki coba Aku dicondro ya, Mas. mlaku gandengan karo Pak Kene Simin. sayangku. Masya Sampean ki mbok Allah. aja susah Lang aku ngono mempot kok. dino. guyon. Temanten kalih anggenipun pareng rumaksana katon timik-timik. Timik-timik dicondro Mas Gareng. Mbak Anu ngono kan lo Mas iringane sing apik ngono kaya manten anyar ngono kan Mas. Nah. Gusti Allah. Dilok ditemokne iki. Ya yen ditemokne mantene wedok kene, mantene lanang sing kono. Nah, ngono. Tamu kakung putri ingkang minulya ing budi. Temanten sarimbit sampun sampat ing busana gya kepareng kakanthi manjing wonten kursi rinenggon nindakaken tata cara panggih. Panggih manten wonten ing dalu punika. Manten putri kalamun Cinandra kadya dene permaisuri ning nata wonten kraton Ngayogyakarta hadiningrat. Nganten kakung kalamun Cinandra kadya dene luwak ingkang anyang-anyangen. Saya caket nggih lumaksana repepeh
repepeh sasampunipun caket nganten putri mbalang sandal dateng nganten kakung. Protokol teko. Lah piye, Pak? Balang sing bener balang apa? Balang Sik urung rampung. Balang kanggo gantal. Ditemokke sik urung rampung. Oh, gantal to. Ah kasetku bajakan kok ya. Mantene ra entuk omongan sik. Sasampunipun mbalang sandal gantal saya caket malih nggih lumaksana repepeh protokol Purwodadi sedina utuh repepeh tangkep asto sang juru panggih Ki Lurah Nalawigareng nuli badhe manggihaken temanten sarimpit nyuwun donga pangestu sedaya para tamu. Sallallahu alaihi wasallam. Menyan sallallahu alaihi wasallam. Salam. Aduh. Menyane kolu. Era globalisasi, zaman modernisasi, ndi manten sing tuwek wajib sungkem karo sing nom. Adate iki ngene. Nganten kakung sak sampunipun sumungkem nganten putri nindakaken adat widhi-widana ingkang masih lumampah nggih menika midaan tiga, midak ndok. Ndoke golek ana. Ndoke golek ana seri. Midaan. Ndoke sing arep didaki yo golek isih. Tiga midak ndok. Ayo dibiak ndoke. Ndoke ning ndi? Sing banter sing. Ndoke ning ndi? Terus pecah ponangan tiga nganten kakung dipun kanthi dening nganten putri lumaksana lon-lonan repepeh rono nganten rono nggih lho kuwi nggone Mas manten kene kok kowe kono dhewe Rono golek nggo dhewe yuk nganten kakung bareng dipun kanthi tumuju wonten Sasana Laya. Sasana Laya ki kuburan ya. Lah yo adate iki ngubengi kuburan sik lagi Bali ngono lho maksude iki. Ngono. Oh ngubengi punden sik. Nah, ono maju sik. Nah. Ya. Repepeh. Dasare kencing manis manten kakung. Sasampunipun saking Sasana Laya manten sak keloron sungkem dateng Rama kalian ibu. Rin, rene sungkem. Nah, sungkem Rin. Ayo, ki mboke genti rini. Kapurwakan nganten kakung sumungkem dateng keng ibu. 10 sasi, sangang sasi 10 dina anggenipun ngandhet sungkem didongake mbokmu. Muga-muga lepas paranmu le. Sembara kuburmu. Apa ngono kuwi to, Mas? Lepas parane sing golek duit. Kok sik piye to? Mosok jabane ngono kuwi? Lepas parane sing golek duit teko ngendi-endi. Oh, jembar rezekine. Oh iya. Dia aku dadi umate Njeng Nabi Muhammad. Iya. Nggih. Nggih. Nganten kakung nuli sumungkem dateng keng Rama. Iya le. Bapak mung iso mengestoni kowe kok le. Muga-muga anggonmu omah-omah ora ana apa-apa. Apa? Iki ki jek kocak ya urung mbok oplak-oplak. Masa iya to? Krawitane. Ora iso. Krawitane laran mboten Nganten putri sungkem dateng ibu. Ya, dongake. Muga-muga bagya mulya. Muga-muga dadi mulya. Amin. Kalajengaken sungkem dateng Rama. Kok sik tak tempat-tempat. Ya, ndang. Le manten lanang kowe tuku rokok ning Ponorogo sik ya, Le ya. Bapak arep perlu. Ndang. Ndang. Wis tak kumbah lho iki. Kowe gelem sungkem ora? Sampun Rama. Purna tata cara panggih nuli hiburan seni kerawitan muda laras.
Matur nuwun. Kursine balekke. Oh alah manten tuwek kok ndak kaya wong kowe mau gur takon mlaku arep tak condro. Lah kok malah ngajak mantenan. Masyaallah. Ku lho kowe mlaku karo Riri iso pantes ngono. Pun ya ampun. Ngene-ngene. Pak. Apa? Aku ra sida dadi manten karo kuwi wae kok, Pak. Lah ngopo? Lho, Pak. Sugih kok, Nduk. Ora nganten-ngantenan. Gareng asu kok ora. Lho, Pak. Piyayine nesunan ngono kuwi aku ora gelem, Pak. Dikanti. Nah, Ora kanti-kantinan. Sida apa ora? Moh ora kantinan. Sida apa ora? protokolane mau repepeh. Lah aku ning Purwodadi ya ngono kok sedina repepeh suguhane sego dikum kuwi. Wong isane mau repepeh iya le aku. Ternyata sirahe kok plak tenan. Tak ngenekke iki muni iki. Iya kocak kok, Pak. Apa kuwi? Mbuh kaya kenal aku. Ndas wong dipadake bathok Pak, ae. lah piye sidane? Digandeng. Aku sida entuk iki tenan. Gandeng. Wis rata sak gandeng-gandengan. Nek digandeng patut to, Pak? Patut tenan. Coba digandeng. Patut kae. Kene, sampean kene. Tenane Nah, lho. Pak. Ora apa-apa aku Patut. ya nrimo. Tenan, patut tenan. Sumpah, patut. Aku ya nrimo. Sampean nek dikumbah ya cek apik kok, Mas. Nah. Ndang. Yuh, Mbak Riri, Apa? ajeng mresake mbae to. Aja ngono kuwi lho. Lah paling ora ki lak ya ngene iki pamaku lho ya. Ya. Ngapunten badhe jagong tenggene Pak Surono. Lho, patut nggawa Patut, bojo ayu. iya. Lho, ngene iki coba. Mas Gareng, Pak. gak pundi? Buak batang. Kaya ngene kok ya disia-sia. Pak Surono, lo tak mantuk sih. Ojo to, Mas. Sampean kok arep mantuk ki rumangsamu nunut sapa? Lah ora ngambon-ngamboni batang iki. Ora, engko dikumbah. Ngono. Ora kena nesu. Innallaha ma'asa. Masa biri. Nah, gene ngerti, weton pondok kok piye. Kandhane kok. Nek Pondok koncone, apa? lah kanca iki ning pondok Tebu Ireng, lah kuwi Tebu Tebangan iki pondok. Iya, gawanku linggis kok. Enak ngene kok nesu. Manis. Paring caos panglipur. Lah iya tak nembang aku ya. Iya. Nah, wis tuwek lungguh. Mimik sik. Nah. Aja nganti sanglit ya. Rokok Samsu paringi ngene Pak Surono iki cacahe 12. Ha. Didum padha. Oh iya. Dadi ene sebungkus ya wong loro. Piyai sepuh ning ngerti karo kanca. Oh, kandhani. Piyayine Kowe adil. siji, aku ya siji. Nah. Kowe loro, Ya. aku ya loro. Hmm. Kowe telu, aku ya telu. Oh iya. Adil, Mas. Telu. Kowe papat. Aku ya dadi gari loro, njik kurang loro aku papat. Wis didum adil. Loh, iki mau rokok 12. Kok sampean mau uman loro? Siji, pas iki Jano. Jano. Loro. Lah iki. Iki leh mu ngitung piye to mau. Loh, kok sampean bagiane akeh timen kok 10. Oh alah men. Cepet dah. Kok iso geseh ya? Wong wedok karo wong lanang do ora mudeng iki. Balenono leh mu ngitung. Nah ngono lho, Men. Ya ngono lho, Men. Nah, ngene lho. Oh. Nah. Gareng siji. Simen Aku siji. padha. Lah iya kowe loro, aku ya loro. Lho, kowe telu, aku ya telu. Lho, kowe papat. Ya kurang siji. Nah, aku ya jadi kurang siji papat. Wis didum, wis adile kaya ngono. Wong ini wong goblok. Dadi warai. Kok aku dadi pekok to malahan iki? Iki mau piye? Ya kudune iki entuk ku akeh kok dibudi entuk loro iki. Ya ora apa-apa, Pak. Ditampa ya. Iki mu pira to, Pak? Kabeh pira 12 to dadi? Saya kurang terima. Oh. Ya jiruti sing didum rokok kuwi. Iya, cek iki. Rokoke wong cek utuh. Wala. Tak sawang kono kudu Samsu. Ya kaya Samsu tapi kok tulisannya Ado Bijang. Gul rokok kuwi trembelane. Wis.
Pak Ijol sing jek utuh, Pak. Alah. Ra ngajar rokoke kanca kok di krek tenan kok. Ora apa-apa. Ora apa-apa, kowe ora usah ngurusi rokoke wong lanang, rokokmu beda. Apa? Rokokmu mbakone ning jaba. Rokok kok mbakune ning jaba. Susur. Oh, susur. Rokok iki susur piye? Rokok minak jinggo. Apa Minak jinggo ki apa? Miring penak jengking monggo. Ah, iki tek yo wong tuwek iki tek eneke ukurane. Yang nyanyi aku ngrungokne lagu selak kantu aku. Iya, aku ngrungokne suara musik ku lho. Heeh. Kaya ninggal weling. Sampean kok marai deg-degan ae. Pelok barang, Pak. Nggih. Nggo Mas manten, Mbak manten. Nggih. Gawa. Bawa di. Ana. Oke. Gegarane wong akrami Modale wong omah-omah. tutu bandha turupa. Seniman iki yang penuh kreatif barang anu iki paske dibenerke. Lah piye, Pak? Lah gegarane wong akrami dudu bondo dudu lan ora dudu bondo dudu apa dipek apane? Lah bawane iki tulisane ngono kok. Diganti. Lah sing ganti iki piye? Gegarane wong akrami iya bondo iya rupa. Lah nek wong ya bondo ya rupa, lah kowe iki rupa ora entuk bondo ya ora duwe no kok. Nyatane sampean yo ndek bojo. Wong kowe ketemu bojomu kere ketemu wong ngemis ning pasar kok. Lah, Yo ben Lah kaya iya. ngono kuwi iki calon lurah Jati lho mbiyen sampean. Kok ya nek sing milih kaya ngono. Enek. Heh? 8. Anake karo bojone. wong teki iki ya. Alah 8. 8 Among ati pawitane. Kok mesti kowe ajaran sepe luput pisan kok ora ngono mesti. Salah sekali kena pisang. Iku terus yen gampang ngene mesti. Yen mudah luwih gampang. Terus yen angel Angel keidu Kuwi arep ngopo? nglebokne benang ning jero jarum kan. Oh. Wong simen ning ganggu cakepane cen kuwi kok. Yen angel langkung tan kena tinumbas arata. Janang kula lali aja lali marang aku iki wong maning nalikane nandang susah sapa sing ngancani
kelas jas pokoknya. Kepenak ya, Mas. Kepenak. Kuda laras ki gamelane dituthuk ya kepenak. Yoga-yogane ya kepenak. Iso. Sindene ki piye, Pak? Ya kepenak. Iki gamelan saking tebih Mas saka Ngalengka Diraja. Oh, Ngalengka Diraja. Ngerti rak sing duwe sapa? Sing kagungan gamelan. Iki mantene Kakung. Loh, iya Mas? Lho kuwi sing kagungan. Waduh, tiwas ngarani aku. Lah, rumangsamu. Jebul nggone nganten kakung. Iya. Nggih sepurane Mas, kula mboten saged jagong, ngapunten Mas. Apa? Lah ya ora ndek apa-apa, mau wis dilunasi kok iki kok. Wah, wis nguyai segara nek iki awake dhewe jagong. Ya ning ora ya tetep rakitan. Yo kenal gareng tralalala ya do kenal to. Iya. Mosok arep ora jagong kok ya isin aku. Gisin-gisini. Paling ora ya selawe lah. Engko mbak tulisi yo an. Ya ora, aku terus? wong ora sombong. Mosok selawe tulisi gareng tralala ya saru. Lah terus? Tak tulisi hamba Allah. Hamba Allah yang tidak sombong ngono. Hamba Allah yang miskin. Apa Aku sampean? Sapa? Sing iki sapa bagiane sapa? Aku lali dum-dumane warisan lali ya. Awakmu ya? Oke. Jagong selawe kok bangga. Beda timbangane. Aku ngerti Lah kok nek jagong pira lho? aku ngerti nek ngantene lanang ki adane adine Mas Faturrahman, mongko Mas Faturrahman ki pimpinan kerawitan Muda Laras. Lah iya Pak. Nggon aku ngerti Pak Suryono apa mau WA karo aku. Sing anakku calon nganten lanang ki adine Mas Faturrahman limit aku mesti 750. Tenane lho Mas, sampean ki kuwi lagi rencana apa wis ACC Mas? Tenan iki sampean dadi sampean Simen ki jagong 750. Nek ngerti nganten lanange adike Mas Faturrahman. Lah terus? Limit 750. Selawe bangga. Lah niki Lah aku jenengan nek yo ngerti ki mau manten lanang iki ki sedulure Mas Faturrahman. Kowe pira? 750. Tak sumbang 5 miliar. tenane. Lah nek upama aku ngerti, wah aku ya ngerti ya ning kene iki mau kok. Lah nek mung donyamu lho sepira? Lah, Aku ini melu krawitan iki mung tak nggo hobi. asline Mas. Lho, lah kepiye? Aku bisnisku saiki properti, Len. Apa? Ya, Dadi jenengan gawe mall, gawe ruko, gawe perumahan. elok lho Mas. Lah kok cek elok. blantek wedhus. Dolan kuwi lho aku wis nang Hong Kong, nang Malaysia. Elok. Aku adus ki nang Australia nganggo kathok ngono ning Irak. Nggih. Pangapunten Mas Faturrahman, kula mboten sida jagong 750. Ambekne ya. Tumpakmu lho, apa Suprapit to? Lah sampean Mobil sport Lamborghini Lexus. Edan kok. Kowe ndek iki ra ngerti. Tumpakku luwih gedhe mobil Pajero Sport apa? Fajero Kaya Pajero Sport. aku luwih gedhe apa? gandul truk. Hobimu nek prei apa? Pit-pitan to? Sampean apa? Hobiku anyar. Apa? Ngapusi wong. Loh, kuwi hobine. Dadi sing mbok omongne iki mau termasuk hobimu. Ngapusi Dek, wong mangan wae kerokan kok dadak. Wis ya Mas, ya. tur nuwun ya. Lho ki wis to? Wis. Oh, lah ora krasa ki. Ya ganti kuwi. Sih telu iki. Iki mau ragil kuning, berarti kuwi loro kuning. Mbok Mban. Atun. Ini Mbak Tun. Ya. Mbok ya ora ngono. Paling ora ki ya nganggo disepoti sik ngono ya Pak ya. Ora apa-apa rasa disepoti. Oh, ya Lah, tunggu wis sik mulai cocok. disepoti Ya ngacek wis. ngono. Ya. Ya. Oke Mbak Tun, monggo jumeneng. Disepoti mburi. Astagfirullah. Aja kesusu. Iya. Mbak Atun, monggo jumeneng. Dulu ndut. Apa rungkulan sepot neh to?
Bop. Keduwuren. Lah nek kaya panjenengane Pak Lurah ki ngene iki apik patut. Atun kok nganggo srepek Mataram iki keduwuren. Ya Mas, yasinan. Apa? Selawatan. Hehehe. Masa aku Mbak ya mlakune ngono bersyukur. kuwi. Mbak ya bersyukur. Nek Mbak Riri piye mlakune piye? Mlakune piye? Riri rak wedok telemek. Piye Mbak Riri? Nah, terus yen Natun. Ijek mending bojomu kan lho mlakune ngene. Engko angger tolong langkah terus ngene iki bojomu. Mula ta mula. Lek Simin, wong demese kaya ngene kok ya mlakune elek ra jamak iki lho. Sia-sia lho karo aku lho. Wong mara Pak Desimen enten. Nyehe men ta. Ya Allah. Pak Surono. Ya Allah. Kula tak mantuk. Inaloha. Maaf sobirin. Nesu. Aja gampang nesu. Wong nesu Aku- ki ra dawa umure lho. Aku ndembe dadi linggo tetep ngarep dhewe awor lurah-lurah. Lah ya. Roko lurah Prosuman. Lek Simin, sampean kan nyalon ping pindho ora dadi ya ya. 2 kali toh? 2 kali ra dadi terus toh? Rasa dirembuk. Kaya ngono. Kentek piro kae. Lek ping pindho lho ra dadi lho. Ra eman-eman lho. Wis diomongi ngene. 25.000 no. Urung rezeki. Kalah karo rokok goran kuwi. Urung rezekine. Iya. Alon-alon. Nggih jenengan sumetke Pak, pun buyuten niku. Ya ten. Nggih Kang Mas. Ngaturke tembang-tembang Nggih. sing kanggo nglipur Bapak Ibu para tamu. Iya, lagu. Apa? Ha manut. Aku ya manut. Ya manut Sliramar nembangke apa? Apa lah nek ora ana Nah. panggilan ngene iki lho Mas. Pertama nyuwun dawuh saka panjenengane Mbah Kakung, Mbah Lurah Nggih. Sepuh. Nah, nyuwun Nggih. dawuh sing kagungan damel. Nggih, Pak Lurah, Ibu Lurah ngersake lagu napa? Niki khusus kagem panjenengan. Oh nggih, atiku lega. Nggih. Kang Mas. Lun. Pak Lurah ngersake atiku lega. Lega wis kelakon sing duwe gawe. Nggih. Plong rasane. Heeh, Mas. Nggih. Ibarat udun ki wis bledos wis kepenak rasane. Iya. Iya 5 dina ya Allah. Lek ngarep-ngarep arep ndang mantu ki lho Mas. Nah, Anggere enek wong mantu ngono kuwi wis direp-rep. Aku sok kapan ndang tularan iki wis ketularan Pak. Niki Nggih. rencana badhe kagungan hajat melih njing napa Pak? Jek suwe. Direncana njing napa ngoten Pak? Mengke kersane kula panjeri riyen Pak. Arek manjeri malah. Ben ora ngajak liyane. Oh iya. Meletik kowe. Bengkel las po mletik. Ya, kita- Atiku lega. Iya, kita berdua ya Kang Mas ya. Karo Pak Simin, Larang kok ini. karo Pak Min. Karo Pak Min. Ya Pak Min, ini Pak Min. Ben fungsi paru-parune ya rene. Ben fungsi paru-paru. Lah kok mati Dik ben fungsi. Ora urip. Oh. Awet umur kok kuwi. Ya Pak, ya Pak. Ati. Non? Pak, badhe nembang Oh, piyambak. duwete ya ora to. Mosok ora Ora. Pak. Oh, lha iki Pak Lurah sampun capek. Sadurunge wis nganu lho Mas. Oh, ora iso to? Ya dhewe, Ora dhewe. Ya. Mangga kanca-kanca. Monggo. Muda Mas. laras. Legani dawuh tuan rumah. Nggih, yuk. Nuwun inggih matur sembah nuwun ngaturaken diri sing dalu kagem para lenggah sedaya sugeng minara lenggangan sekeca sinambi